Jenengku Moh Galika Jaya. Sopo? Moh Galika Jaya. Wela. Sopo iki? Senggana Ramandaya Patih Hanoman. Paran setiamu kowe wong sabrang temeka marang lalatan tanah Jawa Panwurna bakal nglebokake dom sumur ping banyu. Piye? Kowe bakal nglebokke dom sumur ping banyu. Dom kuwi ora sandet nganggo banyu, nganggo itu iso mlebu. Dom sumur ping banyu kowe iki mau Durjana. Lho. Durjana kuwi pangkate dhuwur sekolah yen wis rampung kuliah kuwi jenenge Durjana, kuwi sarjana. Pian barisamu. Kena mbok piyak barisanku nanging ndasmu tinggalan kene. Piye? Kena mbok piyak barisanku ning ndasmu tinggalan kene. Lah aku ora penganggo apa? Parat. Ngemping loro ngenjah patine dam terblo semua nyawam. Wis jeleh mangan woing ndam iki nukus. Nyawang marang endahing tanduran. Wis moh nyawang marang kentol kuning parat. Tebak dadamu dadi layatan kowe Senggana Noman. Bumi gunjing. Haha! Hey! Oh! Wah! Hey! Wah! Oh! Wah! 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 Wah, wah, mati aku. Wah. Ah. Wah, wah, parat. Wah. Wah! Ah! Wah! Ah! Parat pecah dadam. Ah! Wah! Ora mingkat hilang sirah. Ha! Wah, biar kowe ya. Wah! Oh! Wah, biar kowe. Ha! Nilai nyawa, Wah! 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 Mati aku. Yo. Wah. Wis tuweke gerane kaya ngono lho. Betul. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Wah. Ha!